Alise jan kawandel. Ndah neo kalane ora yo njumbrung nggih. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Yo mbah. Wong kowe wis tuwek yo pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno Lah kok megahi men kon bayangne. nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan opo? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben opo dadak disemprot barang. Entek-entek ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni.